Oke, sang cucuk laku tapi cundakanipun lampah Roro Ayu Zainul Manohara. Sampun samapta ing gati sampe gondiri dherekaken temanten kekalih lan patah sakembaran mandap. Bapak Ibu sekapun gak wonten mriku kemawon ingkang mandap manten sekalian patah ibu. Sobat awis, sinambi kalangipun temanten mandap gantos busono monggo ingkang sampun nampi pasugatan saged dipun rawuhi kanthi mardi mardi kalipun manah kinarya jantepe abdi coreng siang kawengan samangkil. Dherekaken abdi coro kirap monggo setunggal kula wau sampun ijin mirip sakjane menawi ya sedaya. Orek-orek. Ah, orek-orek yo. Tetep bel bae. Yo.
bersama Cipto Mandiri Karawitan Zainul Manohara Rias Pengantin Audio Profesional Sound System. Nang Rita ra mongko. Iki pae kancaku lho, Mas.
Pak E Mas Awan. Awan kan biar kocokku SMP. Biar apa dipek pacar tapi aku mau. Semua awakmu. Semua awakmu. Kono. Matur sembah nuwun Ibu, ala kowe iki kok igresek opo to jane? Oh, isu kelapi. Mboten kan kelapi, nanti air kok niku. Benar-benar Pak ya. Sehat nggih. Alhamdulillah pengennya duwe putu pinter. Satu ya satu dua. Kaling mawon, kaling. Jenengan pinter? Kan mawon kaling. Sekawan berarti. Loro karo loro. Loro karo loro. Ini wis 5 karo loro wae. Oh, mantan berarti 7. Iya, bisa makan-makan. Oh, nggih. Yuk, mandal senanang dur, sing kita dur, sing dandani ndek. Awak iso jijit. Matur sembah nuwun iki gue saking saking PP, ya lo kok gak panas kok PP-PP? PP-PP desa. Oh, desa. Inje, ibu asmane sinta? Narseh. Ibu Sunarseh, inje. Nanggung putra nomor pinter nih. Kale. Oh, inje. Maksudnya gak PP kale, gak mau ngomong kale. Jadi PP bulan balik. Oh, ada PP bulan balik. Jujur. Jujur, ya, terakhir. Ini gak kumpul. Neng aku pukul dari mas Bula, lawang mune bulat balik, iya pukul. Aku. Orang. Nah, jadi kan bulat balik. Ya. Nje, mune kau berani pukul apa? Aku ade, bapak itu aku. Non? Borsetto. Oh, Borsetto, nje. Bantu nama nama berarti jelas dagangan. Oke, dagangan kok oke. Sampai kopi. Makanya keluarga dari Purworejo fotonya setelah selesai acara dengan medali langkung kata. Ini kalau nyikat aku kagak duduk keringetan. Rene duduk ayu. Kowe ya loro langsung. Rene kapan jejer wes. Bareng. Bareng di bang diri. Nah ini, aja nyekir. Jeker terus. Bisa. Pusing jeker keri. Kita lagi nak waktu belum. Eh, pemasangan di? Kediku.
Oh iya, kita lanjut ke keong. Jadi sama saya Pak Ijen. Ya, tenangan, mak aku. Mak, jika bukan turun tenangan. Jadi sama Pak Ijen. Jadi tenangan Karisma. Oh, Mbak Karisma. Oh, rumah satu kafe kok bangsane motor. Ya Pak Karimun mobil. Karimun mobil. Ini iki Karisma sing motor. Dilake lho. Iki dilukas. Apa? Mini. Ya putane iki kok yo. Heeh, kelas pinten saya? Kelas 2. Oh, 2. SMK. Iki jenenge sapa? Sylvia. Mbak Sylvia rumahnya mana? Oh, pindah ya. Joget mau lagi? Satu belum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.